Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat malam ya guys. Iki DC wayahe bagi-bagi rezeki guys. DC yo entuk rezeki, jadi genten dibagi-bagi ning maratuwane DC, ning bapak ibu DC ya guys. Sithik-sithik ki nek entuk ben roh rasane bagian rezeki dari ibu ngono lho guys nggih. Ngen ya guys, ben roh rasane rezeki dari ibu ngen berkah barokah. Iki mau desih kan tekok Dik Dinda. Iki sing dibedel iki sing dhisik Dik, ngono kan iki dapat 6 kaleng, Mbak Ana 3, desih 3 nggih guys. Lah iki sing sak kaleng ki tak bagi karo bapak ibu DC karo maratuwane DC. Engko tak bagi guys. Sak kaleng ki tak bagi, tak dedekno loro. Kan maratuwane DC ya cuma cara ngono ki wong karek wong siji ngene lho guys, diparingi separo ki ya wis. Dadi sak toples engko tak paringi adah siji sing maratuwane DC. Meskipun kok separo tapi gak apa-apa ya guys. Engko digathuki jajan ngene-ngene iki. Dadi wong tuwek iki digolekno sing empuk. Ngene-ngene iki kan empuk, guys. Rostis ngene iki empuk nggih. Terus iki kaya apa kembang melati ngono kuwi empuk. Engko nek dikeki sing atos-atos, misale kaya ngene iki kan atos, mesti yo gak pedas. Ngene yo, guys. Ben akeh sing ndongakno rezekine ben ngalir terus seperti air zam-zam nggih Bu. Iki rezekine tak bagi-bagi karo maratuwane DC karo bapak ibu DC. Iki sing tak buka iki sing sak kaleng Bu. Jadi sing ijek tak tekokne meja engko sing 2 kaleng. Cek 2 kaleng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka siji. Dalem Tas dompet lho, lho nang bapanganmu mbok kowe ora? Ngoten. Lah ning glodok, glodok pundi kene. Mboten enten. Aku kok roh mau meja mburi. Meja mburi sing pas kene buka mong lho, Dik. Tapi wis mbok demek neh porong nek ora ya gak roh lho Ibu lho. Lah ya guys, di unboxing. Wong tuwek ya guys, bentuk rasane biyen ki sak bodo-bodo sing taun dhisik iki anu guys. Biasane iki ya tak tumbasno jajan sing sekirane iki bungkusane ngene-ngene iki, tapi sing tak pilihno sing empuk. Maksudnya bener tostis tapi iki sing tengahe bolong, sing tengahe sing gak nek isine kan empuk ya guys. Lah iki berhubung diparingi jajan karo ibu, mbah piye-piyene ya sithik-sithik ben roh rasane jajan sing entuke maringi ibu ngono lho guys, dibagi sithik-sithik. Rezekine ben berkah barokah nggih Bu. Kan dilongi sak kaleng. Kanggo bapak ibu DC. Kanggo maratuwane DC, guys. Sing iki ngene rotine campur-campur guys. Jadi tak bagi guys, tak ini tak bagi 2. Wis iki separo, sing iki ya separo ngono ya guys, dadi adil. Karo
paru guys, paru-paruan. Terus ditumpangi ngene, wis ngene ae guys. Wong siji guys, wong siji dadi jajane wis iki rotine sak paro, iki siji wis. Anake kan akeh, mesti anak sing kono ya tetep do maringi. Dadi wis anake 6. Engko do ngekeki sakmene dadi nek wong siji ya wis cukup lah guys. Wong maratuane dhisik iki bener melok anak guys, tapi masake iki jek masak dhewe, jek nyambel dhewe, dikon melok anak kuwi ya urung gelem. Maksude iki yo cara mono bener gak iso golek dhuwit guys, tapi yo mbok piye-piyene kan entuk bantuan kaya PKH, kaya apa ngono iki kena nggo blonjo saben dina. Dadi mame iki bener-bener urung melok anak, mbok piye-piyene jek masak dhewe. Jadi yo endi sing panganan ki endi sing ngeweki. Jadi yo anak kene ngeweki, engko sing dieloki yo ngeweki. Jadi do nek pas bodho ngene iki do sithik-sithik iki do ngeteri ngono guys. Meskipun kuwi mbok sambung, bukane mboke dhewe tapi piye yo nek menyayangi yo kaya buke dhewe ngono guys. Jadi yo di piye yo ora kaya di maksudnya nek nganggep iki yo ora mbok tiri. Maksudnya iki yo kaya mboke dhewe, mboke tenan ngono. Wong sing ngopeni maratuane dhisik, maratuwa lanang sampe akhir hayat yo Mbah Mah kuwi yo guys. Kingko wis mbae, kingko terus Mbah Kong. Dadi dibagi-bagi. Kok dhisik ning meja cek uman 2 iki guys, wis lebih dari cukup awet iki guys wis. Omang 2 iki. Alhamdulillah, tapi kan kurmane dhisik iki jek cara menawa teko kae wis tak bagi-bagi guys yo Mbah Kong yo maratuwane dhisik wis tak paringi. Iki mang apa korone wis tak bagi karo Mbak Ana separo eding. Iki dhisik karo uman separo iki. Tapi iki nek wong tuwek yo meskipun iki renyah tapi nek kaya Mbah Kong kaya maratuwane dhisik yo wis gak terdas guys. Ya wis bener-bener atos, wong untune wis do gak duwe, untu arek cok loro panggah. Nek karo ki masih yo nganu yo atos, nggih. Terus tak tumbasno jajan sing luwih empuk ngene iki mau. Tak golekno sing kaya kembang melati ini lho, guys. Tapi kan empuk nek kanggone wong tuwek. Yo bener-bener yo tostis tapi kan tengahe kosong kena pepane. Nek wong tuwek digugut-gugut kan yo panggah empuk. Ini guys, kita lanjut nih kontene. Iki lanjut tak terne Mbah Kong karo maratuwane dhisik ngono nggih. Guys, bagi-bagi ya guys. Cuma tak paro separo, mbah separo, bapak ibu dhisik separo. Iki lanjut tak terno. Mau hirung rek digatel kok ngono kabeh. Dilek kok. Tak terne guys. Lanjut guys, ninggune Mbah Kong. Mumpung wonge jek do melek. Tak terne guys. Iki nek Mbah Kong nggih, Mbah Kong ki meskipun maksudnya ki serumah karo anake dhisik. Lah jajan bodo kan sing tumbas ki sing nom yo guys. Iki engko nek cara tak pareno Mbah Dok ki yo tak kon nggo cemilan sehari-hari. Maksudnya dhisik iki ngene lho guys. Ora tak kon dakok ning meja ngono. Sing ning meja ki urusane sing nom. Kan omah yo dadi siji, adik dhisik sing kok ngarep, bapake dhisik sing mangguk ngguri. Dadi urusan bodo ki wis urusane sing nom. Dhisik kan cuma ngasih iki ben dinggo cemilan setiap hari ngono lho guys. Maksudnya ya ben dinggo sehari-harine ben gak sah dikek ning meja. Maratuwane dhisik mang yo ngono yo tak kandhani. Wis nek urusan meja kan urusane sing nom. Butuhe sampean ki ning nguri cara sing nom metu yo sing tuwek jaga omah. Engko kan masalah jajan sing ngurusi sing nom. Iki pokoke nggo kletisan sampean saben dina yo.
Iya Nduk, matur suwun. Aku gak iso bales apa-apa yo, ngono mertuane dhisik, guys. Ora tak syuting, soalnya nek disuting kuwi yo isin. Jere roh gambare dhewe iki wedi. Biasane iki ngono tur yo manggone kan ning nguri, guys. Nek bengi iki yo peteng. Iki dadi arep nang muterno ngene bapake dhisik. Ndek nak niki wis tak tumbasno anggur apa, guys. Lah iki mang tak tumbasno nek seprapat. Mbah Kung kan wis gak pedas. Untu-untune ngono ki wis dontek, guys. Jadi senengane iki ngono kuwi nek sing maratuane dhisik senengane kuwi. Maksude ora sing blok masalah buah-buah kuwi gak seneng. Jadi malah lebih ngerti ning dhisik ngono lho maksude. Aja kok engko lho kok sijine ditumbasno anggur, sijine gak ngono kan. Piye ya, guys? Senengane wong ki dhewe-dhewe. Lebih ngerti aku daripada sampean. Kok mesti komenane rak do ngene. Lah kok sing sijine ditumbasno anggur, sijine ora. Tapi nek maratuane dhisik iki gak patek seneng buah-buah ngono kuwi, guys. Senenge iki yo nek sing ndek enome mula kuwi barang atos, ndek jek sondok diuntu nggih. Saiki yo ngono, cara menengan yo diemut, diglamuti. Maksudnya di ngono kuwi lho atos-atos lah ki panggah nek jenenge wong seneng iki piye ya, guys. Ya tetep tak tukokno sing kletisan ngono ki. Mbah iki pokoke panganan apa ya, guys. Masak apa diparingi dong salam, jahe, laos wis gak seneng. Micin apa ya wis gak mangan. Dadi ngeweki lah ki barang sing mentah ben diolah dhewe. Beda karo mamake dhisik. Mamake dhisik kan isih rada enom, masak ya los ya wis kaya wong ngene iki ya nganggo micin, nganggo apa wis sembarang kalir ya, guys. Gelem kabeh. Tapi nek maratuane dhisik kuwi wong iki angel, guys, mangan iki cara mono gak kaya wong-wong ngene iki. Peteng sik, guys, tak kamera. Mbak Pur iki persediaane jajan iki wis sak meja full. Wis do ditata. Nek dhisik kan ayem, tenang, damai. Assalamualaikum. Apa kong mangan oh? Enggak apa mangan. Ya sih roti. Tak bagi ambek mbae wis separo, Mbah Mas separo. Ya sa. Mangka goleki mama, Nduk. Mak ngono. Sedina ora dijak. Iki wis mbok paro. Wis tak paro. Sing mbae wis bar tak terno kemang. Iki rek sik entuk Ki anggur Mbah Kung ndek nane. Lah ora tak tukokno roti Mbah Kung apa ora tedas e kok. Kuwi roti ya ngisore wis roti. Anggur ki sing iya sing rotine awe Ibu, mau tak bagi karo Mbah Mah. Tak longi sak blek sampean separo, mbahe separo. Tak omongi, tak pengin ora sah mikir isine meja, wis pokoke butuhe nggo kletisan setiap hari aku ngono. Sing urusane sing enom sing ning meja aku ngono. Alah meja. Mejane sapa? Lah iso. Meja ki wis diurusi sing nom-nom. Mejane sapa mejane? Nek Diweti ya tak go ning bawah nang karo tak. Mbah Kung ki wong nganu, guys. Kan ya jenenge mbah piye-piyene ya wong tuwek, anake akeh ya sithik-sithik do maringi. Dadine ya ngene iki opeh sul nek wong nganu kok ya gamblok ngene iki lho. Ngene iki kok ya ndak ketok ae. Guys, ngono piye? Kok iso. Terima kasih dikasih roti. Makasih, Bu. Alah cung ngene. Makasih dikasih Nggih, roti. Matur makasih. nuwun, Bu. Ya, mari ibu tak. Sing maringi yo ibu Taiwan kuwi. Lho jeneng ngirim kok gak leren. Walah tenan dok ngirim tang 6 blek lho. Matur nuwun kalau sa. Ngono dadah. Piye? Makasih Bu, dadah. Piye? Bilang makasih, Dek. Makasih, Bu. Piye? Wong ini ya diparingi sini kalau makan. Iki tumpangno Lah ya apa Gong? Sing penting ya doa kok. Sing penting didongakno wong ya. Iki ya kalau merduaan kuwi ya donga dinunga ngono. Ya ya piye wong iso mbalese ya ngono. Muga-muga ya Wong ya amin. amin. Terus Amin ya rabbal alamin. lancarno rezekine. Heeh. Iki wae selamat. Mbah iki cerongko tak tukokno apa anggur ini Mbah Mah juga patek seneng kono. Senengane iki
kletis-kletisan ngono ki lho, kok krecek mlempem kaya apa ngono ki nek Mbah Mah ngono-ngono kuwi. Aku belum bareng Lah nambah. nek mbahku gak lebih suka anggur. Belum bareng nambah kum. Kemangki ning kono ki nganu pur. Apa mbok mami? Bakule buah ki kan wis gak emek sing ngono-ngono kuwi ya pe bodo. Karek seprapat kuwi. Iya ning gone iki lho. Anu heeh. Karek kuwi mang. Wis ngene ya guys, sesuk dilanjut neh. Cek mau enggak? Oke guys, iki videone dilanjut pagi hari ya guys. Iki desih karo Pak Su, Mbah Dok, Mbah Kung persiapan ziarah kubur guys. Nek ning daerah desih kene setiap tahun diadakno ziarah kubur sak desa Dong Sambi. Dadi engko enek sing mimpin dhewe guys, Pak Kiai Bapak Suhardi nggih. Ning kuburan ki ruame guys, nggo ning pesarean ki. Maksudnya rame iki wong ya wong akeh nggih. Terus engko apa ya enek sound sisteme barang ditumpuk-tumpuk dadi ngono nek gak nganggo apa ki sound system jenenge nganu wong akeh ya gak konsen ya guys. Dadi ya kaya wong digawe ngono kae. Ruame apa ki do goleki ahli warise dhewe-dhewe engko terus gawe catetan ahli waris iki diwaca bareng-bareng di Al-Fatihah bareng-bareng. Nek ning desane sampean piye, guys? Kaya ning daerahe dhisik apa ora? Pokoke diadakan setiap tahun, guys, nek ning kene. Wes ya. Yo, undu mesisan. Iki persiapan, guys, persiapan. Doe kamu wis karek diubapan. Loh, Mas Haji semalah HP ngabuk. Berarti wong loro tok, Mas, karo Mbah Pomo. Sing Mbah Pomo nyemprot. Ya ngabuk ya nyemprot. Nggih. Arep ngabuk tebu. Ndra iso teko kono ora udan iki. Iso lewat luar nanti. Ayo Dok, benang. Olah, silba bano siap kok. Gak nggawa kembang Dok sithik-sithik wagi kok kembange. Apa yang di situ? Ning pesarean. Mbok nggawa apa? Ziarah kubur, Mas. Lha kuwi lho kembange apik-apik kok. Nggawa lah gak apa-apa. Papan nang kresek. Nang kono. Lho piye lho kok gak goleki ngono ngono. Lah mosok kembang saja. Lho lha piye, Dok? Kok gak nggo kembang iki nggo kembang ya, guys. Persiapan, guys. Aku nang njupuki kembang ku. Paket durasi. Ora nek kakean. Apa wis entuk Mas kakean? Koyo Allah wae. Kembangnya apik-apik kok ngono kok. Wah, damen persiapan kok. Lah sampean melok piye, Mas? Hah? Ora, Dik. Lah nek omah dhewe kok. Darene acarane ning kono iso. Indonesia ning kono sing duwe Darene sapa? ahli waris. Ali warise. Nunut ngono wong-wong yo oleh. Ora enek sangkutane iso. Ora wis Masmu kapan nyemprot apa kae? Suket ning jagungan kuwi. Nyemprot apa, Bos? Pari, tak kira jagung. Oh, Jagungnya sing kidul kae rupane kaya apa kae? lemu ya. Eh, Diabuk 10 sak. Dia tayo mau
Iki udane entuk kok dhisik ora. Udane kurang. Iya yo, kayak ngenteni Mbah Damin. Ayo, Dok. Gak sido mek kembang kong kemang. Iki lah cek agi. Iki nggo kawan-kawan. Ndi Mbah Pu? Ayo, Mbah. Mas Arif. Lah engko sing mami ndra Pak Su deh ngono. Lah sapa ora Pak Su ndak do iso aku ngono. Lah kok nek Mbah Suwar ora teko ya. Pak Su sing ngimami jungkel-jungkel kalen kan. Gampang. Enggak Mbah Suwar ora iso hadir kak. Wakile aku. Wakile Pak Su tapi yo bahaya. Bahaya nggo buku. Iya, dia sok-sok. Jam 7 luwih ya iki. Ya iya dah. Nganune kan jam 7. Ya bakal berapa? Mbak, piye kabare ngono ki lho? Wis ora tau petuk. Lah iya, cek cekli ya. Nganu no. Lah iya, ning area pe Adek mbok lagi apa kae? Piro saiki? Walah kuwi gedhe. Ora. Lah wong imame aku wis nek ning kene arek kesuwen. Imame iki lho sak ning kene, tak enteni. Nggawe engko nek bar nganu agek mujur-mujur. Ngakeh. Wah, lalah kondang-kondang. Nggih. Sak mene piro ki lho? Piro Mbak? 38 Pas. 38 ki lho. Nek bakul enggak ngono. Lha iki nek anu ki piro? Iki 30. Cilik-cilik sing piye? 30 ha ini penting kuwi yo Mak ayu. Oke, sing anu ki piro sing? Ya ayu-ayu. Tengah 20.000 Mbak. 20 gak? Kurang. Nggone tomblo kae. Lah jamak sekilo Bu, tak 38 kok. Aku ki apik anu ki kesuwen kembang. Ora. Ki lho, engko dibagi apa piye? Kan Mbak cek agi Mbak dhuwur. Entah gue kerasa kan sih kerasa kok. Iki apa tuh? Dang. Alah santeni apa mak. Mbak. Emang drak gede. Ya. Emang gue duit apa ora? Lah kuwi gak mbok kae omase ya Gembak Brambang. Heh. Pesarean iki arah sawahe Mbah Komo, guys. Iki sawah
sawah Mbah Pomo iki sing parine wis paling ijo luyur-luyur dhewe iki ngene Mbah Pomo. Iki lurus terus teko pesarean. Tandure Mbah Pomo wis amine dhuwure. Undang ya Mas tandure ya. Esok iki motor itu kayak gini kok kayak mbok gorone Mas. Kene lho Kong, ora usah rono lah Kong. Kayu sing wis ya aku tak mudhin kene ya. Wis alhamdulillah ya guys, wis tok kene ae. Lho dadine dhisik nek syuting tok kono kok ora fokus. Ayo, Mbah. Wes. Assalamualaikum. Loh, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum darul kaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lakikum ya guys. Arep masuk neng kuburan. Kayak wong wis ruwame ning ngono iki. Allah, alhamdulillah. Pertama kali besok mlebu ning swarga yaiku wong sing tansah muji-muji ning gone Gusti Allah, nek muji keadaan susah ya alhamdulillah, bungah ya alhamdulillah, sempit ya alhamdulillah, longgar juga alhamdulillah. Nah, Said bin Zubair seorang ulama besar, ulama sufi, torekoe Sadiliyah dibunuh. Iman al-ahmada Sobi Salinda Iman al-ahmada Wal ani wal asar Iman qad wahada Wal ani wal asar Iman qad wahada. Tiap malam Jumat ahli kubur ilek ngomah jaluk kiri wal aswawi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sebagai wakilipun Ibu Jamaah sedaya matur suwun atas rawuhipun panjenengan sedaya sehingga kegiatan ini dapat terlaksanakan dengan lancar dan semoga tahun depan dapat melaksanakan kembali. Amin. Monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi Mbak Narti. Yung Darpi. Ilapol tayo yung otoy. Aku kok rasanya kok Alah, manut. Laren? Iya. Ya. Alhamdulillah guys, iki dhisik wis tekan omah. Iki untuk poso untuk piro ya iki? 26 wis lawe. Lawe saiki. Saiki untuk 25 ya guys. 25 terus karek kurang 5 hari guys wis lebaran. Ngene iki engko ziarah kubur iki guys, biasane nek kurang 5 dina kuwi yo. Engko terus apa ki nek bar salat Id kuwi yo do balik ning kuburan neh ngono guys, maksudnya ning pesarian neh. Jadi 2 kali. Selama bulan puasa ki ziarah kubur ki 2 kali. Setelah menjalankan salat Id kuwi yo ning pesarian neh. Dadi doa kubur neh. Terus sampai ngene iki nek kurang 5 hari.
biasane iki dina Jumat nek 5 hari iki guys. Ta kan ora kena ditentokno toh dina iki nggih. Pokoke kurang 5 hari iki mbuh dina apa. Lah iki mangkok bertepatan dengan hari Selasa. Berarti yo gak apa wong setiap Jumat ngono kuwi yo do sing do duwe ahli kubur kuwi yo do ziarah. Wis ngono ae yo guys, kontene keluarga DC besok dilanjut neh nggih. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine buat semua family online tanpa terkecuali nggih. Muga rezekine ngalir terus, berkah barokah ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.